Aduh, udan iki, piye ya aku balike? Rian, Kowe meh balik. iki tapi udan. Terus lah bareng aku piye? Ya wis, ayo. Wes yuk. Dipetuk, kan biasanya dipetuk. Ora ki, wong tuaku lagi di luar kota. Lah mulai saiki kowe bareng aku ya. Lah kan mau buru. Salahku apa ya? Nopo bro? Lho bro, demo iki loro ninggal aku, tapi aku gak ngerti salahku ki apa. Nah, panesan kowe ditinggal karo ambumu kok wedhus bro. Lho kok malah ngeceh bro? Makane adus. Loh, malah tambah ngeceh maksudmu apa? Maksud ora ngono bro. Maksude kowe nggo parfum adus. Apa wi bro? Katanya parfumnya biasa wae ya? Biasa wae. Yoi. Kowe ngerti ra wedokanku ki piro? Ngerti dhewe kan? Oh iya bro. Akeh ya bro. Lah Anda. emang kowe gara-gara kuwi. Hee lah, pokoke ngono wae, tak jamin Roro bakal ngedaki kowe. Tak coba deh ya bro. Yo, padha-padha. Ya. Bener lah yo, omongan tenan aku nganggo iki. Kabeh dunya dari aku. Tak coba. Iya, meh balik karo aku. Kuncing aku Go. ya, Mas. Run. Katresnan kok mambu, aku ora I love you.